Tembung ilir-ilir iku tegese tangi. Ilir iku dudu mung tangi saka turu jasad, nanging tangi saka turune roh. Roh manungsa kerep kasandung ing petenging nafsu padange jagat, kepincut marang donya kang mung sawang sinawang. Ilir-ilir iku ra mung tembang nanging dawuh alus saka alam gaib supaya jiwa eling marang asal usule saka Allah lan bakal bali marang Allah. Minallahi wa ilaihi rajiun. Tandure wis sumilir. Tandur iku wiji rasa ilahi kang ditandur ing jero ati. Nalika angin hidayah wis sumilir, wiji mau wiwit obah, ngrasakake panggilan. Iki tandha yen ati wis kabuka, wis kena sentuhan nafahatul kudus, hembusan suci saka Gusti. Tak ijo raya-raya, ijo iku warna urip lan ora garing maneh. Wong kang wis krasa iki ora gampang kagodha donya, amarga rasa sejati wis ketemu. Tak sengguh temanten anyar. Temanten anyar iku pralambang manunggaling rasa kawula lan Gusti. Nalika ati wis resik, roh krasa disambut kaya penganten nembe sowan marang sing ditresnani. Iki rasa mahabbah, katresnan sejati marang Allah kang ora bisa diucapake mung bisa dirasakake. Cah angon, cah angon. Cah angon iku awak kasar sing dadi pangon roh. Yen awak ora bisa ngendhaleni hawa nepsu, roh bakal kesasar. Mula manungsa kudu eling yen jasad iku mung titipan sing kudu digunakake kanggo ngladeni laku suci. Penekno blimbing kuwi. Blimbing iku pralambang lima lawang batin. Yen lawang-lawang kuwi bisa dijaga, roh ora gampang kecemplung dosa. Lima sudut iku uga lambang salat lima wektu kang dadi tangga ruhani kangge munggah tumuju hadirat Gusti. Mi'rajul mu'minin. Lunyu-lunyu penekno. Laku sejati mesti lunyu amarga kudu ngliwati ego lan karep pribadi. Akeh sing kepleset nanging sing bisa ngliwati bakal krasa cedhak karo kasunyatan. Kanthi laku sabar lan istiqomah. Kanggo mbasuh dodot ira. Dodot iku selubung ego. Yen dodot reget, roh ora bisa sumunar. Mbasuh dodot iku taubat batin, taubatan nasuha, ngresiki ati saka drengki, gumedhe lan rasa duweni. Dodot ira-ira kumitir bedah ing pinggir. Iki tandha ego wis lawas lan akeh cacate. Yen ora nggal didandani, roh bakal saya adoh saka asal usule. Mula wong sing eling kudu wani bedah batin, ngresiki sing peteng, sanadyan lara, dondomana jlumatana. Dondomana iku laku nyawiji, nglumpukake rasa, cipta lan karsa supaya bali dadi siji. Iki laku nyiapake roh kanggo sowan lika Allah nalika tabir wis kabuka lan ora ana maneh.